setengah menang. Karo jenang kacang hijau barang ya. Karo jenang kacang hijau. Men kondang. Sebelahnya jenang kacang hijau kena ketombo iki. Tombo cangkem pahit. Gila, Pak. Alah ya. Susu to biasa. Susu ana apem ya ana gelo nang kene iki. Lah ora matu. Nek ora kepengin ora ora gayeng kuwi. Ora tenanan. Nah, kacang ijo inu kuwi iki lek gawe kacang ijo kuwi wong enggak dirawi tirakat ora mangan, ora ngombe, ora udut. Bumbu pawon ora ono. Ora ora apa-apa, engko ki arep nyadran. Nyadran ngendi? Nglugung. Nyadran nglugung ketok iku. Iya, arep sinen. 5. Iya. Ketorolas ngono wae. Dorongang ketorolas ngono wae. Nek jane 14 ketorolas ngono wae. Wong mek cedak. Gila tangenge. Sekolah kan ana wong ngirim to iki. Tenan jalo to. Ora getun ya luwe lho. Wong iki pumpana murahan kok. Nek engko ki mundak bakal iki. Nah, kuwi jus jambu sing mare pinter. Ya. Lek kuwi klemet sing gawe saka telo. Iki lho mati. Heeh, mung 6000 kok. Si loro 3 4 5 6. Wah, kurang. Wong iki kena getombo kok. Telu mbak iki loro. Ya. Aku sing tak culik iki coba apa ping? Apa ora wis? Ora kok gak mati sik ngono lho. Iya, engko tak tutupi. Ndak sak telat kok, Mas. Ora matu. Sekolah ki ora ana wong dodol bakpao semodel ngono iki. Gak tau kok ana motone ana cangkeme barang. Tuh, anyaran nek anyaran ngono ki murah. Oh, biasanya 8000, 5000. Tangenge kangkung, kangkung gori. Kangkung gori, bung. Tuh, ini pakanan zaman bian-bian yang malah sing enak sebulan ini. Teko ngeruk, oh. Ora tangkep dulur kok kon melu. Gila jenang mati nek ora ya cah cilik iki tuku jenang ngene iki lho kanggo lak kok klemet aroma manis kuwi tuku 5000 tuku 5000 ya nah karo sing dimasak apa ya tuku jengkol iki ora kuwi dong telo dong gandul ya ana wah dong gandul iki ora pahit gila tak singgah ke gini wong ndak mengen cah cilik cilik nek dong gandul iki karo rese matuk ya bakpao ya bakpao sing iki apa sing iki warna loro iki lho kari kuwi ding ketok e oh karo iki ding heeh nek kuwi 5000 nek sing iki 2,5 mergo enake enake tur warnane kuwi warnane iki marai larang wong kuwi iki nah kok karo dong iki ora iki gak ora mbek lombok barang niku kali setengah mengang om dua setengah kali jenang nopo anu niku mboten nenten ki nek Jumat libur tahu tempe tahu pong kenapa nih? Gereh mbak tenenten gak kosong nih kaya Jumat
sih semunda sih bangkit tangan bus tengah nak saya ini jarong ya. Nah tahu karo tempe beracem kalau zaman biyen ya ngono-ngono kuwi wong iso sehat ya. Gilo lah cepetan ora cepet entek wong iki gak murah-murah sih. Tahu tempe iki alami malang wong saka dhele lek sing gawe tahu barang ki ora ngono. Ora kemproh. Yenu ang pokoke iki. Gacem kecap gula Jawa ya ana. Nek ketoke ngono. Tak ketoke nek sorong urusan. Sipang 2000, 5000 telu ngono wae wong wis keren-keren. Nek ora karo sedulure ora oleh. Oh, wong sisuk ki mundhang apa disuku kabeh. Tahu siji susuke 4.6000. Karo jenenge urung sing gawe sangu sekolah apa iki? Ora 2000 ya, Pak. Ayo ora apa-apa to. Papa 56 dadi 4000. Sing 4000 ge aja sapa gawe teko nehake aku ya ora apa-apa to. Ya wis nang gonku. Karo jenenge lho. Aja bae kelopo. Ala wong kelopo kae iki jeblane mung gawe imbah tok kae iki kok. Lah 2000 nek tak nono to iki. Iye iki. Di 2000 iya, lah san. Susuk pira? Ana sih 6000. Oh iya. Susuk. Ngene. Susuk 6000 ya sampai susuk 6000. Oh iya. Heeh. Sing 1000an mung kae iki. Aku dadi 1000. Heeh. Lho, wah, mau iki tok. Ya, tur nuwun. Karo tempe. Syarat tempe iki. Kena ditombok tempe iki sebelahnya iki. Ijeh lho, tekan loro sesan. Iki nggak murah. Nah, sekarang ngengai uang. Karo jenang ya. Karo jenang sing dek viral. Karo kerupuk. Ya. Nah, ora diwadahi 10, 15, teko 19 ngono wae wong iki gek. Promo ya. Yes, turun. Ora mbek lombok barang. Sing omah kae anggur genyadran wae sesuane, aja dige bumbu sik. Sesuane mundak. Ana, nah kae nang kon tempe. Dalan tim. Nah iki juragane arep borong iki, cara iki. Heeh. Karena oleh arisan kok ora rege borong ya. Mane mandi. Ora dadar. Engko nek getun lah, Ang. Wong sesuk iki mundak-mundak lho iki. Ayo teko 8000 ngono wae. Alah kan murah. Heeh. Ya, alah san. Sapa-sapa teko ngene dhuwit kok tampane ngono wae to. Ya, turun. Weh kan viral kanan. Buntis aja nak. Buntis karo bakso belajar. Kode. Viral lo buntis karo tahu. Kilo kewadaki? Kewadah jajan. Ora wong iki engko tak imbohi meneh. Ya. Sangu-sangu
sekolah kene ora sanggup ngeleh ngelak. Kono kene ana wong ngirim, ana wong ngono lho, kok. Tenan. Kumpul jono murahan. Borongan teko 13 ngono wae, ora usah ditung wong. Kaset awan, Dik. Telulah susu e, wah susu aki. Telulah susu e, sempeteng ki. Teko akeh ngono wae sempeteng ki. Entek ki. Mau ki mung pala tok anane ki. Kakak. Ning entek ya, Bang. Mau ki mung uman kok ngono ku. Nek teronge gawe tahu buteh enak iki. Jal yo. Wis rong wadah ngono wae. Mung 4000. Wong gak promo nek sesuk mundak nek. Sesuk lan nyadran to. Ah teko nyadran dhewe ora apa-apa aweh kok. Jengkol ora seneng. Balah inu kok jan koyo iwak ati. Kuwe mung 3000. Ah 5000 lurung lho wae. Wong ndak ngono. Kae iki 5000 sing gedhe kae. Karot kuwi karot tempe wis enak tenan. Nah, teko 5000. Lah jane lak 6000 teko 5000. Karo tempene jarang, kerupuke jarang, nek ora karo lombok ora gatho lho. Jajan apa iki cah cilik? Iki ya, gondong enak. Kuwi mutang ya, Bu. Wah, apik. Telas klepon iki. Tuh, beroncong, tuku beroncong telung ewe untuk ditemang ewe. Tuh, ora bangkrut juragan ini. Tuku getuku ngone Mbah Rami dite. Getuku. Nek ora getuku nih lulu. Nah, weh. Jengkol. Muser. Napa nih? Gantumnya ada. Gantumnya ada. Karo tempe ya, mung 3000. Mung telung ewu. Karo tempene nek ora tahu apa tangpong ya matuk. Daun telo benuk. Kuwi karo daun telo golek gawe gembrak. Nah, 1500-an teko, Bang. Murah pokoke iki. Gile, Mbah, tak ngengel jan. Enten tahu pong to ya? Wah, tahu pong loro ya. Tahu pong loro. Nek siji kurang wong kuwi arep nyadran kok. Engko kuwi sejarep nyadran. Teko melu nyadran, nyadran lugung. Ta, loro. Sal. Heeh, teko melu ki apa? Ya eta. Karo tempe. Wah, ala teko bohong ngono kae. Kurang nek siji tok ki. Engko kan wis nyambut gawe barang ki lho. Lah karo tempe. Nara-nara tempe ora sempurna. Karo jengkol ya matuk. Karo buncis. Lomboknya jelali. Ku gelalap. Karo susu kedelai barang ya. Wah, jane enak tenan. Wah, buncis iki kena dicampuran tampung ini dulu, Mbak. Tenan. Kok nek masak iki do ngono-ngono kuwi kok. Burung kasar entek iki teko tak. Eh, opone. Ayo kuwi. Kasile iki nek nek ora jelate awet cilik iso ora ngerti jajan tenan. Nek sesane mundhak pupung pupung makne iki ora nang omah teko duko aku. Sing pundi iki? Wah, iki sing akeh. Top viral nggih entah pupung iki. Iki nang kon ndemar ki 8000 nek nang kene 5000. Nah, kuwi 4000 ilang. Murah kabeh. Yo sing 2000 lombok ya. Nek ra gawe lombok ra enak wong ra pedes. Kena kita ombo lombok iki jelane iki. Ah, dit ki jentek ora apa-apa, sesuk kadul kembang. Nah, iya, wong dit kembang nek ra gejajan ilang. Jadi susu saya bukti ya, susu kedelai ya. Saya bukti. Iya.
karo brondong. Leh, brondong sing ndek piye. Lodian kok, aja kakean lodianku. Aku iki alah wong kowe iki teko di ngono kok. Teko dinehake iki. Teko bonus ngono wae. Teko 2000. Aku wis mau ki wong nggih jot sandan kok. Rene iki nek ora nglawi ngono lak dawa. Iki setengah mung 17.000. Niki ki arep difoto ngono-ngono. Kuwi ki mung kari siji. Ah, wong anu ki jare.